Dan poinnya diluan iki. Dijak bulat kabel lah, langsung loro. Bari iki kono 5 malah anak bot, panggan. Kau sini loro. Wes. Poinnya udan-udan ya ngene iki. Ayo tarik. Nyampe. Ayo ngot. Ayo tarik. Nyampe karek batek iki ngene lho. Wes. Piye, Lur? Tarik. Tarik kan. Lu kan kerang dulu gue yang antri. Eh, gak kuat rek. Ini tang kok. Sikile tak gendeng. Bendera sikile. Tampane. Anu yang mangi batek. Gendeng sikile se. Tarik, tarik. Yes. Bang koyo. Rum. Enggak masuk putaran. Ya, ngrang. Ojo. Hah? Ojo. Lah, iki tak arah dikeling arep mburi. Arep anu mburi. Iki kan mburi ya geret ae. Kalau yo sunte. Iya. Ayo. Sunte. Eh, aku nyu. Eh, so. Sopo iki? Tok gak usah. Tak teki, Dok. Piji. Iki kok. Ya. Suara. Apa nyabuk? Awake ngarep ning dadu ngene. Iki lho nyambek kare blas. Iki kira-kira. Oh, nyambek rono ning wulan barang wis duduk. Wah, sampai ngerong iki. Krek ngerong. Mau bunyi. Iki apa tak cabok kok gak kena to iki. Nang iki gak tak balak cabok. Ojo, iki lunyu ta aku tak culuk ucul iki. Iso lho, banyu besar. Iya lah. Tali tak? Ewangai narik kok tali. Narik nyampe itu terpeleng loh. Boleh deh tambang. Kretek. Carikan kretek. Ibu. Sudah ngopi ya? Suruh sang. Iya. Kalau di awak itu luar awak ini. Polah mana? Kok angkrange lho krek lho Bang. Kok goleku go. Wes bot-bote dikerek kangkang wis ora urus. Anu tolong ngenae. Iya sih. Wes tak gambare. Tak gambare ae. Apa tambah lagi ini? Berapa apa lagi? Oke, kena. Di kretek, bro. Track bell. Track bell. Sampai nyampe di track bell ya, piye? Piye, cow? Kau. Apa tadi sih, cow? Nyaga tarik tambang kok. Oke, malah yang mau narik. Kalau gak ngata sih kok. Eh, lu dikeroknya ke desa. Mantep kok. Eh, digedok ya ini. Coba tarik sih kok. Coba tarik sih kok. Coba tarik sih kok. Coba tarik sih kok. Eh, kira bengak tu. Ambet tu. Wes kena ambet tu. History rek gimana ya? Iki sikil aku salah sitok. Sitok lu kena aku. Lah kena sikil. Lah kena anu, arek ngono. Jeng ngono, ngono. Apa ngono? Aku tak boleh sikil ini. Oke. Kita ketipu. Akan doni.
ngetan lho. Heh. Uwah, sepeni kene kabeh. Yo. Ana. Iki nyambek iki. Dite mandiin. Ene. Atos. Ah, atos. Mandi siang. Wes mulih iki posisine lur kakean. Kakean poine. Kakean poine pisan. Akan lur balur. Aku di kene ya, Pak. Iya. Berapa? Saya juga parek. Iya, tas mantap. Lur balur. Ambil ini iki lur balur ya kok judune poin iku. Yes, loro cukup. Sak boyo-boyo. Oh. Boyo iki sitoke. Oh, tangan kowe separo ya. Hei.